Lho men, tak dudoi terowongan Sragen men. Sapa sing durung ngerti terowongan Sragen? Wong Sragen ora ngerti terowongan kene iki ya kebangetan. Nah, terowongan iki cendhek, Bos. Nak ora hati-hati lewat kene iki ketatap sirahmu mlentung. Kanca-kanca sing duwe kenangan nang kene, ya silahkan di komen, silahkan tinggalkan komen. Iki lho terowongan Sragen. Lan ojo lali akun sosial media iki diikuti ya ben ora ketinggalan informasi seputar Sragen. Matur suwun kanca-kanca sedulur warga Sragen.